mengo kudu mengo. Mengo, oh, Pak. Ana wayang to, Le. Wayang. Wayang medeni. Hae, barongan saka ngendi? Ayo liwat kono wae, Pak. Ayo, Rono. Liwat apa wi? Liwat kono, liwat kono, liwat. Iki bapak wis tuwek to, Le. Jagrake awak iki rada dientek to, no. Kok iki jenenge ayo Pak, Rono, Pak. Aku slamet to, no, Le. Ayo, Rek. Ora aku ki tak takon teh ki kepenak-kepenakan dae. Wong aku ki nang kene ya wong kepenak. Ora lek kowe ki terus nyegat aku, nyegat bapak, terus dok. Aja ngubah wae to cangkeme opo kowe. Medeni lek nyan arto kapake. Oh arto pangan luwe. Aja mangan aku. Ayo tak terkene nang kandange Pak Tumiyo ngono sapi kok. Ah, ayo, sapi, ayo kandange nang kono kae lho. Ayo, kalau kae lho sapi pirang-pirang nang kono. Nah, kae lak kok to. Wah. Satria bagus. Sopo jeneng lan ngendi mangan dia mangan sopo jeneng? Mbang Gus, Mbang Priambodo kekasihku, Buri Soko Pertapan Dedar Penyu. Pali takon yakso, sopo perajeko ngedidang kamu yakso? Yo, yen tampo marang aku cek yo kala klinteng moyo. Buri Soko imo mantoko, bekas teng ratu Gustiku Prabu Bumiloko. Bos. Pacetake laku nuting suku kedepeng netro krenteking nolo lantalah tutu karpe dewe. Ping kena daiman bali kutu bali tutu wataing satrio yen kutu bali. Lantalah, kupat kapito kaya buntut dulu kekejeru kaya mana peranjangan. Tetap kaya kebuntut sopnya rantamu, Gus. Thank you.
Bagaskara
ananangi brantani ro manglong ti Klong di kantoro mitil kang ulan Duduk kamu sayu peng payung, asane parang ini prabanyu angengu, rebut sorot lan serat ning ratit yo karono kaper bawan kang sasono ing kono, tupuni komus taning manut yo, Dewi Woro Drupadi, Pancalirno yo Dewi Kresna, Hanimbali Porayi, Dewi Woro Subodro, Woro Sri Kandi, Sulastri, Larasati. Denyo angreksa jamus kali masada amin kana sotya kota ya danggeng rimire marum tunjo
gending marioneng tapane si Joko Yot. Yo nonton tamane si Joko Layar Bok Sri Gading Mati sore kemuning. Sati Sulastri lan jeneng sira manuhara. Timbalane kelawan Kakang Gusti Pati. Sarehne iki ana pisuane kaki Prabu Gatotkaca. Mara prayoga no ya yayi. Niki setika kesuwarane. Mengko dhisik kaki Prabu Gatotkaca. Sejak sumengko pangawak brojo suksu anapasiro ono wigati apa kaki Prabu? Iyih duh waratu waleh-waleh menopo suan kulung abyan torong wonten ngerso paduku kulo kautus dening wa Prabu Punta Dewa inen nyuwun ngampil wontenipun Jamus Kalimasada kinarya pambanguning candi Saptawarga Waratu. Nanging ngene ya kula kaki Prabu Gatotkaca. Iye. Wanti-wanti mawantu dawuh wakmu Prabu Punta Dewa. Jamus Kalimasada ora bisa kaulungake sapa wae. Yen nganti kunulungake bakal nemahi rubeda kaki Prabu. Yayi Wara Sembadra. Iya Kakang Mbok. Yen ana kahanan kang kaya mangkene iki, pamrayogamu banjur kepiye Yayi? Kakang Mbok, sejatine aku dhewe ya cupriya. Hananging kulup Gatotkaca pancen ora goro. Kabeh kuwi mau wis dadi dawuhe Kaka Prabu Punta Dewa. Mula enggal ulungna Kakang Mbok. Yayi Wara Sri Kandi. Iki kados pundi Kakang Mbok Ratu? Sajak mingsat-mingsat arek matur apa Yayi? Kok kula menika boten sarujuk nggih, Kang Mbok? Kados kala wau ingkang paduka andharaken. Pusaka Jamus Kalimasada menika lha boten saged linggar saking gedhong pusaka to Kang Mbok? Kajawi para Pandhawa pribadi kang ngasta to Kakang Mbok. Kepareng sumelatur, Gusti Ijo ingkang matur. Kula pun larasati menawi lepat atur kula nyuwun gunging pangaksama. Sampun terang terwaca menapa ingkang dipun pikajengaken Raden Gatotkaca. Pamanggih kula mbok bilih enggal kawulungaken kawula, Gusti. Larasaturipun Kakang Mbok Larasati Kusuma Dewi Wara Sri Kandi. Selak kedang menanggenipun para pepunden Pandhawa
nyerantu kaki Prabu Gatotkaca. Ya ya yen kaya mangkono ora apa-apa yai. Ananging prayogane apa ra karo aku bae to sing tumuju ana Candi Saptawarga. Awet apa? Kayuanan Praja Ngamarta samutuwe wis kabukti pasrahke kelawan aku to yai. Nuwun inggih menawi mekaten langkung prayoginipun Paduka sesarengan kalian kaki Prabu Gatotkaca tumuju wonten Saptawarga. Wis-wis kadangku kabeh. Aja kesuwen anggone nyerantu. Mula kang saka iku. Jamu sekali masada pakan sono nulungake marang kaki Prabu Gatotkaca. Kaki Prabu Gatotkaca. Balat kau. Merugi ake maju o kaki Prabu. Sendiko wangis tak kedamurat. Gumeregel penggali Dewara Drupadi. Amaringaken pusaka Damus Kalimasada auto. Dupian ampi Damus Mak Galeng Los tanpa pamit. Ya kepiye ayep manah kula tupi mangertosi pakartenipun kaki Prabu Gatotkaca. Pramila kula minta pamit badhe nungka lampahipun kaki Prabu Gatotkaca Kang Mbok. Iya iya sing ati-ati ayep. Larasati lan jeneng sira Sulastri. Nuwun kula wonten dawuh. Aja kesuwen enggal susulen Dewi Wara Sri Kandi. Nuwun kula aturaken dawuh. Gatotkaca kinon ot kok ya sing alon-alon bae anggon mulu mampah to kaki Prabu Gatotkaca. Loh nyuwun pangapunten paduka badhe tindak pundi. Paduka badhe tindak pundi, badhe tindak pundi kepiye to? Janjane selak kesusu arep ngopo Gatotkaca malah kepara ora pamit kelawan Maratu Drupadi. Menapa kula kala wau mboten pamit? Kepiye to iki? Lah kowe iki sadar apa ora to kaki? Wah. Menawi to kala wau kula mboten pamit nyuwun gunging samudra bangaksami. Bibi Sulastri. Kok Bibi Sulastri kepiye to iki kaki Prabu Gatotkaca iki? Pok yo diwaspadake kanthi premono ngono lho kaki Prabu. Lho. Paduka menika bibi kula to.
Ya panci bener yang tau aku ki bibikmu. Bibi su. Bibi su piye ta? Lah sinten? Bibi Woro Sri Kandi Kaki. Lah menika ingkang leres. Aja ngane-ngane kang kaya mangkono to Kaki. Ngane-ngane kaya ora dak sabene jeneng sira tumindak kaya mangkono lho. Iye. Sedaya menika awit saking raos kula ingkang kemrungsung badhe tumuju wonten ing candi Saptawarga ngaturaken jamu kalimo sada menika pramila keparek kula nyuwun pamit. Durung rampung anggonku kondok lawan jeneng sira Gatotkaca. Selak mesahaken wa Prabu Puntadewa sampun ngerantos. Mengko dhisik Kaki Prabu tak jewen lho kowe. Aja srembrana lawan bibikmu. Ngene Kaki Prabu Gatotkaca. Sumurupa yen to kayuanan Praja Ngamarta kuwi dipasrahke kelawan bibikmu iki. Prayogane lak luweh becik, aku lan jeneng sira bebarengan tumuju ana candi Saptawarga lak kaya mangkono to Kaki Prabu Gatotkaca. Lah menika mekaten, Bibi Sri Kandi. Wanter pangandikanipun wa Prabu Punta menawi to anggen kula mbeto jamus kalimo sada menika namung diri kula pribadi mboten wonten sanesipun kula mekaten piwelingipun. Apa ya kaya mangkono aku ora pitaya Kaki. Mbok yo aja karo kaya mangkono. Mekaten. Wonten gapura candi Saptawarga mriku ingkang badhe mlebet sampun wonten seratanipun wanudya ora kena mlebu. Lho aja nganggu gawar kaya mangkono to Kaki. Pramila kula nyuwun pamit. Aja marahi aku nesu lho Kaki. Mbok nggih nesu mboten apa-apa. Itu apa ora? Mboten. Kenjang kanjing langit klap-klap takon. Lirikin sange ngalis. Oh. Kaparat si murang toto. Lagi Kaki Prabu Gatotkaca iki kok ya wani mas. Wani tante. Oh,
saged Bibi. Menawi patuko saged ngrempet jamu sekali mosoto menika. Kajuwak, Kaki Prabu Gatotkaca. Singkung wani nandingi Bibi Woro Sri Kandi Wisopo ngaku-ngaku Raden Gatotkaca. Yo pancen aku Kang Gatotkaca, kowe mesti Kang ngembar-ngembar aku. Yen nyoto kowe Gatotkaca temen bapake Gatotkaca sopo? Sopo Janaka Werkudara. Wah, pancen bener. Wah, pancen aku Gatotkaca arep ibuku jenenge sopo? Ibune Gatotkaca jenenge sopo? Ibune Gatotkaca kuwi ya ibuku. Cetho yen kowe iki ngawur. Lah sapa? Ibune Gatotkaca kuwi Arimbi. Lah kuwi sing bener. Garwane Werkudara cacahe piro? Papat. Wah. Wis ketok saya ngawur kowe. Lah pira? Papat kok ngene. Lagi mau durung rampung tak lempit siji. Pira? Garwane Raden Werkudara kuwi ana telu. Oh, telu. Sing sawiji wis dipegat. Edian kowe. Lho. Telu sapa wae? Yen to kowe nyoto Gatotkaca. Saya neranyak garwane Werkudara kuwi Arimbi. Yo. Naga gini kelawan orang ayu. Lah kuwi sing bener. Yo mergo kowe ra mangerteni. Aku etok-etok lali. Gatot. Ora sandat tak etok-etok lali pancen nyoto yen kowe iki ora ngerteni. Saiki ayo. Dinyatakake wae sapa Kang Sekti Mandraguna pilih tanding kuwi Kang temen Gatotkaca. Lah nyatakake.
Ayo sumbaro kowe kangkep senandangan jemparing dumepret babar mustaka ini. Bapak-bapak.